mentol ngono to. Nggih. Basane menggik mentol kuwi. Gimana body. Karena ini sudah paulen. Cek tombol. Pemane sego itu paulen. Pulen ki carane empuk. Ya. Ginjur-ginjur ngono. Nggih. Iki tom body iki apa tom body iki? Body. Kowe ngelokne Krisni body ki ombo gedhi. Mas aku kok ya. Lah tapi ngene iki malah nuduhne nek garwane kuwi kena diarani leh ngopeni tenanan. Nggih. Omah-omah kok bojone lemu. Lah kuwi sing lanang genah tanggung jawab penuh dengan kasih sayang dan memberi nafkah dengan sepenuhnya. Ngono lho. Pokok wong omah-omah sing wedok kok lemu. Nggih. Dadi ketok iki nek sing sajake kuru-kuru ngene ya mesti ora kopen. Berarti jenengan mboten tanggung jawab, mboten perhatian. Lah buktine Ha napa? Mbak Putri nggih kurus. Endi kuru? Lah niki. Ha, lha Lah kalih Mbak Kris lemu pundi? Ayo nek